Kangka tulung reroncen melati malelo katonton rino wengi amung dadi pepuntone pantes tiga lei dunung wong manis ingkang mawe woyong lakain
kola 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 ayo. Besok pinter sekolah yen wis pinter nyambut gawe kudu aku samesti. Jenenge aku iki ya wong diplekotho lho, iki ora ngerti rasane kaya ngopo iki aja mbok anu. Ora lho, jane iki nang mburi iki kebo mergo sok lara pinggang, apa ngentet mau disangoni. Iki ana sesuatu sing tak delikne ning kene. Lah iya, ket mau. Wes iki lah sing ngangon nunggu iki sapa? Gendang aku. Aturan aku nyanyi sampean joget. Wes. Aturan. Engko le joget karo lingguh aku iso. Gawe apa? Gawe pisau. Marah mengang.
Thank you.